إليك ولا حدثنا محمد ولا حدثنا إسماعيل ولا حدثنا أحمد ولا حدثنا أبو رجال ولا حدثنا سمرة قال رسول الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم atani takoni senajan dalam pemiki di dalam memiliki angka sapa artinya ini sapa kang wong loro kang teko Fataina ala rajulin tahirin la akatu ala rasulullah Fataina mengkon kami sapa kita ala rajulin min atasi orang tahir fakir la akatu ala para sapa sudiku ara iku ningali sapa insun roksahu ing sirai rajulin tahirin apa niku bismillahirrahmanirrahim apa nih tulan apa nih dure kalau dure ing dalam langit wa inna lan satamene si rajulun tawil iku Ibrahim yaitu Nabi Ibrahim wa inna lan satamene rajulun tawil iku Ibrahim Nabi Ibrahim bismillahirrahmanirrahim wa bila qala hadasan nerangkan bahwa Nabi Ibrahim inggil sampai betul-betul apa belajarkan ningali apa sirah wabila qala hadatsana beliau mengenai para hadatsana an-nabar para akhbarana banu Amin an-Mujahid an-Nasir Mujahid sallallahu alaihi wasallam wa dzakaru lahu tajana nana isa tabni si Mujahid usami aku mengucap si Mujahid Ibn Abbas Bismillahirrahmanirrahim wa dzakaru lan nutur sapa sira lahu marang napa niku lahu marang Ibnu Abbas at-tajalla inda baina ainihi kaum sini sahabat baina ainihi iku ini antara melipat loro itu jal maktubun utawi perkara kang tertulis rupane kafirun au kafara qala dawuh sapa Ibnu Abbas lam asma'u kurang krungu sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam walakinnahu qala antapine sak temene Kanjeng Nabi ku qala utawa sapa Kanjeng Nabi amma Ibrahim anak Ibrahim panguru mongkon ngalana sapa sira kabeh ila sahibikum marang kanjeng sira kabeh sinten sing dimaksud inggih punika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahib pangriku dengan Rasulullah wa amma Musa anak putai Nabi Musa faja'dun mongko iku manjak pun keriting faja'dun mongko iku keriting jenis kita pun oh salah atas teman lagi apa nih betul lawalaisal murajju udatu sya'rihi betul salah waja'dun mongko ay mujtama'ul jismi napa niku kekar badane kekel napa kekar bahasa Indonesia kekar bu Jawa napa kekar badan itu wa amma napa niku waja'dun mongko iku napa nggih kekar badanipun
Adamu ini punika bermakna semua. Napa asmar bahasa anu napa asmar? Coklat. Ada motor yaitu sok coklat. Coklat tapi yo nggih kadang-kadang ngoten lho, ojo terus mari ngono krana coklat Nabi Musa itu terus coklat koyo coklat sing amen weruh mboten. Mungkin yo insyaallah taala salam asmar bimana samur atau asmar. Asmar samur niku ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten usah diman coklat putih samur. Diuti salah putih napa nggih. Nek tafsirane teng mriki samur. Samur itu asmar itu di coklat itu kan iya ada coklat khawatir kalau coklat permen wireng boten gitu pokoknya asmar ala jamalin ahmar ing atase unta ahmar kang abang mahtumin kang den kendhalekaken bihul batin kelawan niku tali sing teko tampar sing teko anu niku sing teko kulit kayu niku bahasa sing boten anu napa bahasa sing penak nggih bihul batin kelawan tali ngoten tali sing lifah bahasa Arab ini lifah mungkin ka'anni anzuru ilaihi kaya kok sak temen ingsun iku anzuru iku ningali sapa ingsun ilaihi marang Nabi Musa in hadara kalimat tun sapa Nabi Musa filwati indal Bilwadi dalam jumlah Bersani kanjeng Nabi indal ru'ya la ru'yal anbiya iku wahyun ru'yal anbiya iku wahyun Bismillahirrahmanirrahim walhasil saking hadis niki Nabi Musa niku inggih punika awake niku kekar warnane boten putih ngoten tapi agak kesoklat-soklatan kemudian naik unta yang merah mahtumin khulbah yang kemudian dipun kendaliaken kalih zimam itu kendaliaken kalih napa tali sing teko pepek teko nopo niku luk niku nggon kula luk niku anune Ka'anni antu ilaihi hadal batin iku sifatnya Nabi ini bab anbiya nerangaken wabila kala hadatsana Qutaibah bin Sa'id kala hadatsana Mughirah alhasil ada mawon ketika ada sokar misalnya di mana nih sokar yang paling penting ketika membaca sifatul anbiya ini punika sifat itu kemudian tidak merendahkan dan tidak mengurangi derajat Nabi. Terus sampai kemudian kita membaca sebuah sifat kemudian anbiya menjadi nabi itu menjadi dikucilkan atau ditertawakan. Wah, sokot berarti yo wirang berarti ngoten kan ndak penak. Niku sing dadi. Makanya kalau dapat wani maknanya teman-teman. Karena persepsi orang tentang soklat itu beda-beda. Wabila qala hadatsana Qutaibah bin Sa'id qala hadatsana An Abi Zinad an al-Awad an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikhtatana khitan sapa Ibrahim sapa
bil qadumi kelawan iki pancen maknane loro. Ana sing maknane nggih qadum iku kapak. Ana sing arane qadum iku napa kapak. Ana sing ngarani qadum jenenge daerah sampeyan nulis loro. Wonten kiai mboten setuju maknane qadum itu kapak. Mosok sunat gawe pekrul. Nanti kalau ana kiai sing mboten setuju kok kaya ya opo ngoten. Paham nggih? Lah wonten sing dadi melane teng mriki wonten makna loro. Qadum niku napa setunggal alatun najjar, alate wong tukang kayu otomatis kapak. Wonten sing ngarani nggih qaryatun bisyam, yaitu nama desa di daerah Syam. Diberi qadum monggo dimaknani kelawan nawa kapak atau kelawan daerah ing dalam daerah qadum. Tabahu anut hu ing Abdurrahman. Sapa sing anut napa? Ketep. Sinten wae kan aku lo kena tak baru lo kena betul salah betul sakit kan atau utang Allah mungkin keluarga itu betul kena ini betul. Tabahu Abdurrahman kok wonten murid dhuwur wonten Abdurrahman Al-Qurasyi wonten mriki Abdurrahman apa Abdurrahman tono. Lah biasa betul umum Abdurrahman niki ten dhuwur wonten Abdurrahman Al-Qurasyi. Lah kula dereng neliti apakah Abdurrahman sing teng ngisor niki sami kali Abdurrahman Al-Qurasyi sing Qala Wabil qala hadatsana Abu Yaman qala akhbarana Syu'aib qala hadatsana Abu Sinad qala tawassa Abu Sinad bil qadumi kelawan qadum mukhaffafatan khalidin mayarakan taba'ahu ajlan taba'ahu anut
Taba'u ta'e anuthu ing temriki taba'u anuthu ing Syu'aiban au Abdurrahman bin Ishaq. Mungkin aku diterangkan kali syarah kita. Taba'u anuthu ing Syu'aiban utawa au Abdurrahman bin Ishaq. Abdurrahman bin Ishaq. Sinten sing anut ajlan an Abi Hurairah sangka Abu Hurairah wa rawahu riwayat sangka Muhammad bin Amr an Abi Salamah sangka Abi Salamah. Wa bi hadatsana Sa'id bin Talid al-Nawawi ar-Ra'ini aqala akhbaran Wahid qala tawassabil bin akhbaran Jarir bin Hazim an Ayyub an Muhammad an Abi Hurairah sangka Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala tawassabil Abu Hurairah qala tawassabil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakdzib Ibrahim ora kuro sapa Ibrahim Nabi Ibrahim alaihissalam illa salasa kalimatin saka coba telu pira-pira keguruan sebuah guru tapi ana mubarrir yang kemudian tidak menghilangkan ismatur rasul. Yang paling penting apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim tidak menghilangkan maksume rasul karena sesuatu hal ada mahdzur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi qala hadatsana Muhammad bin Mahbub qala hadatsana Muhammad bin Zaid an Ayyub an Muhammad an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu lam yakdzib ora qala sapa Ibrahim alaihissalam ila salasa kalimat disebut kira-kira keluar cinta ini rupane perkara-perkara keguruan loro minuna sangka salas fi dzatillahi ta'ala ing dalam dzati Allah ta'ala bismillahirrahmanirrahim kaulihi rupane ucapane napa niku ing dalam nerangake dzati Allah ta'ala nggih kaulihi rupane ucapane Ibrahim ini satemene ingsun iku saqimun iku loro pokoknya ucapane Ibrahim bal fa'ala bal akawihu ing penggawe sapa kabirun penggedene asnam ada kang iki faqala bismillahirrahmanirrahim baina huwa datu yawmin wa salatu idza ta'ala jabbar min jababirah bismillahirrahmanirrahim qala naqalibu bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim. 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 Bainahu wa dzati yaumin. Bismillahirrahmanirrahim. Anaqan fi waqa'a Nabi Hurairah radhiyallahu anhu wa qala Nabi sapa Abu Hurairah bainahu wa bainahu ta'ala dalam waktuna utai Nabi Ibrahim dzati yaumin dalam suci dino napa niku wasaratulan dewi sarah ila ta'ala jabarin dalam waktu ini teka sopan Nabi Ibrahim ala jabal ning atase wong kang meseso minal jabal pirati sangka pira-pira wong kang meseso fakila monggo ditapa akan lahu marang Ibrahim monggo ditapa den ucapaken den ucapaken nama Ibrahim inna lahu rajulan ma'uratan nabanu pemisah inna rahmani id ata ala jabal min jabal lahu
inna rajulan ma'amratan min ahsa'i Fakila mengkotak ucapakan lahu marang jabbarin betul-betul lahu marang jabbarin inna hauna satamne iring-iring pun dalam bangunan rajulan wong lanang mahu kang iku sarta rajul imra'atun wong wadon inna sananya sikang sanggawe bagus menungso farsala ilai fasalah faqala man hada farsala mengkomutus sapa jabbar ilahi marang Ibrahim fasalahu mengkotakon sapa sinabaniku napa niku sapa mursal ilahi jabbar mohonlah jabbar napa Ibrahim anda sangka anda sama si imro'ah faqala mongko ngucap sapa jabbar utawa al mursal wong kang diutus rasul utusan man hadi man iku sapa hadi ta iki ora menjawab sapa nabi Ibrahim ukhti dulur ingsun fa atam mongko teko sapa nabi faqala ya ayana wa sapa nabi Ibrahim sarata isyara qala dawu sapa nabi Ibrahim ya saratu isyara laisa ora ana iku ela wajil mukminun ghairi-ghairika laisa ora ana iku ing atase dhuwur bumi sapa mukmin wa ghairi saliyane ingsun ghairi kan sawo ghairi kan saliyane sira wadon wa inna hadza sa'alani ajabtani iki lawan rusalane takon sapa sihadane ingsun anggi sapa sira fa amartu ngabari sapa juru ing hadza anaki satene sira ukti dulur ingsun kala tukadibini monggo aja buruh sapa sira wadon ingsun para salam mengutus sapa jabbar ilaiha marang si nawa dari salam falamma dakhalat alaihi mengarakan manjing sapa alaihi daba yatanawalu biyadihi wa ukhida bismillahirrahmanirrahim falamma dakhalat mengqala alaihi daba yatanawalu biyadihi wa ukhida bismillahirrahmanirrahim falamma naqaniku bismillahirrahmanirrahim falamma dakhalat mengqala manjing sapa si syarah dari syarah alaihi ing atase Ibrahim nawanikum bismillahirrahmanirrahim dhahaba yatanawalu habiyati fa'ukhida dhahaba mengkotumandang saban Nabi Ibrahim yatanawalu nawanikum yatanawalu apa mengkoleh mengkoleh saban Nabi Ibrahim ing syarah yati kelawan asal Nabi Ibrahim fa'ukhidah mengkote sangat fa'ukhidat mengko fa'ukhidah badan entai fa'ukhidah mengkote alaf sapa Nabi Ibrahim faqala mengko tahu sapa Nabi Ibrahim udillah li wala aturuki udai dungo sapa sirawatan Allah in Allah li katu insun wala aturuki lang rambayani sapa insun ki insyaallah pada mengandung sapa siwatan Allah ing Allah sarah batanku wa tilka mengkoten culaken nawasan Ibrahim sumatana wala saniyah wa kita misalnya sumatana wala bismillahirrahmanirrahim sumatana wala nabanuli maqala sapa Nabi Ibrahim ing sarah asanita kelawan ambal bindu wa kita mengkoten alam nabanikum bismillahirrahmanirrahim sapa Nabi Ibrahim misalnya pada sepadane napa sepadane al-ula aw asyadda utawa luwih banget apa mengkodawu sapa Nabi Ibrahim udai dungo sapa sira kajar napa sapa sirwatan Allah likat insan wala aturuki dan orang layani sapa insan bi insara padaan mengkodawu sapa sisara au tilka mengkodawu culakan sapa Nabi Ibrahim pada ba'da hajabatihi faqala innakum la ta'tuni bi insanin innama tuhmuna ataitu syaitan faqala pada mengundang sapa si jabbar ba'da hajabatihi ing sebagian biro-biro wong napa niku biro-biro hajib nutupi mate orang-orang dekat biro-biro wong parek si jabbar faqala mengucap sapa si jabbar innakum satamne sira kabeh kula taktuni ora nengkene sapa sira kabeh ingsun binsen lan mungso inna ataitu umi anu mesti nengkene sapa sira kabeh ingsun syaitan wa setan fa adamaha naqaniku bismillah
bismillahirrahmanirrahim fa'adamaha hajara mongko ngelawan wa fa'atathu wa huwa qa'imun yusalli wa awma abiyadihi nana manikum majam qala rudum kaitan bismillahirrahmanirrahim fa'akhdamaha mongko ngatiaken sapa Nabi Ibrahim hae sinten sara apa niku bismillah hajar ing hajar fa'atathu wa huwa qa'imun fa'atathu bismillahirrahmanirrahim fa'atathu mongko bismillahirrahmanirrahim napa fa'atathu mongko nekani napa bismillah fa'atathu man atathu mongko teko sapa syarah ku ing Nabi Ibrahim wa Khalid dan Nabi Ibrahim ibu qaimun kang ngadeg yusalli kali salat sapa Ibrahim fa'auma mongko napa niku bismillahirrahmanirrahim fa'auma mongko isyarah sapa Nabi Ibrahim isyarah dia dengan astane Nabi Ibrahim napa niku mahyab napa mahyat sampai anak mimi mim napa mahya alif napa mahyab mahyab wonten nuskhah mahyab wonten nuskhah mahyab mahyab bismillahirrahmanirrahim maknane napa maknane ma khaluka mau utawi apa iku mahyab itu maknane utawi apa iku tingkah sira utawi tingkah sira wadon mahaluki qalat jawab sapa si napa sapa si Sarah rodha balik akan nonton nolak sapa Allah kaidal kafirina kafiri padha yang kafir awil baju tolak lajur kinahli indalan napa niku bismillahirrahmanirrahim indalan kulune sawana sing dalam kulune si kafir wa akhdama lan akan sapa mate akan toke sapa Nabi Ibrahim hajar ing hajar qala dawu sapa Allah tilka umukum ya napa niku bismillahirrahmanirrahim tilka utai mengkono bismillahirrahmanirrahim tilka utai mengkono tilka utawi mengkono sinten tilka umukum wonten tilka umukum wonten nggih tilka utawi hajar wonten salah tilka utawi hajar iku umukum napa bismillahirrahmanirrahim iku ibune sira kabeh ya bani ma ismai ibra anake napa anake banyu langit apa wonten kerantan banyu dari sama ini karepe isyarah dateng akeh udan terus akeh udan terus digawe terus cukul suket terus matur niku napa angon hayawan bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillahirrahmanirrahim wa yuqalu aidan awangge ana sing ngarani yuqalu lahu aidan waladu ma isli anna ismaila wa qatrab niku wa namai waladu hajar wa qatrab bima zamzam terus mentune niku dipun napa titik atau rupiah bima zamzam dipun titik-titik kali napa banyu zamzam mulane keturunan Nabi Ismail diarani napa bani ma'is sama'in bani ma'is sama'in bismillahirrahmanirrahim wabillahi haddatsana Abdullah bismillahirrahmanirrahim bin ismu Musa au ibnu Salamin anhu naba au ibnu Salamin anhu naba nikum bismillahirrahmanirrahim haddatsana Ubaidullah naba niku ibnu Salamin terus mantur niku anhu naba niku ana au ibnu Salamin utawa ibnu Salam anhu sangka Ubaidillah
Qala akhbarana Ibnu Jurayj an Muhammad Abdul Hamid bin Jubair an Sa'id bin Musayyib an Ummi Syurakin radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara iku marang akan sapa sira jeneng pamarentaken sapa jeneng Nabi ikatil wazali kelawan ana niku mateni cecak Qala lan tahu sapa kanjeng Nabi kana ana wazal iku yang iku nyebul sapa si wazal ala Ibrahim yang atas Nabi Ibrahim. Berarti kabeh kaya pengen mateni dadak wazan dadak nyebul ae. Mulane saiki no cecak iku melak-melak. Bismillahirrahmanirrahim. Alaihi salam. Abi hadatsana Umar bin Hafs ibn Yasin qala hadatsana Abi qala hadatsana Ahmad qala tawassalu Ahmad hadatsani Ibrahim bin Qamada an Abdullah bin radhiyallahu anhu qala tawassalu Abdullah walamma nazal arkan temurun apa ayat alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum qulna mengucap sama si kita ya Rasulullah ayyuna la yadlimu nafsahu ayyuna utawi ini kita iku la yadlimu ora zalim sama si ayyuna nafsahu ing awak dhewe si ayyuna qala dawu sapa ning Rasul laisa Allah ana apa al-murad kang den karepaken ukama kaya barang taquluna kang ucap sapa sira kabeh lam yanqani wa lam yalbisu iman lam yalbisu bidul iman bidul min lam yalbisu ora ana bani iman orang barang orang nyangkur utawa orang nggeaken imanahum ing imane sing akeh alladzina bidul min kelawan kedoliman maksud bidul min disyirkin kelawan syirik awalan nasma'u dadi boten dolim-dolim dosa sapa sing gak dosa awalan nasma'u orang marung sapa sira kabeh ila Luqman marang dawuh Luqman lebih marang putrane Luqman ya bunayya la tusyrik billah he ana jadi ingsun la tusyrik kacane kodhok nang sapa sira billahi kalam Allah inna syirka sadana syirik iku la dzulmun iku yati nabani zalim azim nabani dan azimun kam aku fa yazikuna ayna nabani an-nasalu fil masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yazifuna mana yazifuna aina salan taiku ganjangan bil masyi dalam Allah bil masyi dalam nabani kulumaku Qabila qala hadatsana Ishaq bin Ibrahim wa bin Madr qala hadatsana Abu Sana an Abi Hayyan an Abi Zur'ata an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala tawassabu Abu Hurairah utiya Nabi yawman bil lahmin dan tekani sapa Nabi kanjeng Nabi yawman ing dalem sujudina bil lahmin lan daging faqala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi innallaha yajma'u yawmal qiyamati satamani Allah yajma'u mengumpulkan sapa Allah yaumal qiyamati dalam dina kiamat al-awwalina ing boro-boro awal wal akhir boro-boro kang akhir isaidin dalam bumi wahidin kang siji ayusna'u ad-da'i mengrungokaken hube awalin wal akhir sapa ad-da'i abane pemimpin mundang wa yafiduhu al-basar lan langsungaken ana wa yafiduhu Bismillahirrahmanirrahim itu al-basar lan langsung tembus langsung akan langsung tembus utawa nggih bayang itu lan tembus utawa langsung akan awal wal akhir al-basar memberikan maksudnya ini karepe semua pandangan bisa mengetahui mereka semua karena dalam satu tempat fi sa'idin wahidin di dalam bumi sing rata. Berarti nang fa'atan wa yang fiduhum dan basur pada demulan para pakuasam susah mingin sampai awal yang akhirin pada kalau mengkau notor banyak tuna ngomong kanjeng Nabi hadis syafaat yang ceritanya syafaat banyak tuna mengkau teko sapa si awal yang akhirin Ibrahim Nabi Ibrahim yang uluna mengkau mengucap sapa si anna sudah awal yang akhirin anta utawi sira jenengan Nabiullah ibu Nabi Allah wa khalilun kabasi Allah dalam sebab isfa' mungkin nyapati panjenengan wal kita ila rabbika marang pangeran sing panjenengan kaya kulo mengucap sama dawuh
si Nabi Ibrahim nambani buka jibadihi berkukuran Nabi Ibrahim nafsi dan manusia utawi isun kena dadi utai kena dadi khobar apa niku utawi awak ingsun iku muhtajun ila syafaah iku butuh marang syafaat idul mausa sira ila Musa marang Nabi Musa tabahu anut hu in Abi Hurairah sapa Anas Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam وبه قال حدثنا صالح قال حدثنا جرير قال لا صبر جرير أما كثير بن كثير وحدثني أن ابن كثير بن كثير حدثني إذا سمع كثير بن كثير قال توسل نبانيكو بسم الله الرحمن الرحيم أنا بانيكو قال توسل نبانيكو كثير قال وحدثني أنا بانيكو كثير وحدثني وقال توسل كثير ini sadam ingsun kasir ayo Utsman bin Abi Salman iku julusun berokang lungguh ma'a Sa'id bin Jubair sartana Sa'id bin Jubair faqala mangkata usama Sa'id bin Jubair ma hakana haddatsana Ibnu Abbas ora ini nama haddatsana ora ini iki haddatsana ceritanya ismu sapa Ibnu Abbas walakinnahu qala bin Ibnu Abbas ibu qala ibu tahu sapa Ibnu Abbas tawi akbal Ibrahim Ismail wa ummi akbal mantuk sapa Ibrahim Nabi Ibrahim wa Ismail ya jenengan nama niku misalnya Ismail lagi akbal mantuk sapa Ibrahim Nabi Ismail Nabi bi Ismail kalau Nabi Ismail wa ummihi lan ibune Nabi Ismail alaihi salam qulna nasawaka assalamu wa ya khalati ummi kuturdi'u iku nyusoni sama ummihu isi Ismail ma'ha naman iku ma'ha iku sartane si ummi sanatun naman iku bismillahirrahmanirrahim sanatun utai wadah semua kulit keribu lam yarfa'u kang ora nomor lam yarfa'u summa ja'a Ibrahim wa ibnu Ismail summa ja'a biha Ibrahim wa ibniha Ismail lam yarfa'u orang ngerafa'akan orang marfu'akan sapa Nabi Abu Hurairah bismillahirrahmanirrahim orang marfu'akan sapa Sopo Sa'id Lakinna utawilam yarfa orang rafa akan sopo Sayyidina Sa'id hu ing hadis summa ja'a nulitako ya kelawan bawa si ummu Ismail sopo Ibrahim ya bibniha kelawan anak si ummihi ibu niko Ismaila rupane Nabi Ismail